Iki tutorial apa? Gawe apa iki? Uler-uleran. Wis ana Mas berdua Mas. Iki ya tutorial lah. Iya, mari bocah-bocah sing gak kadang ya. Sing biyen-biyen sing cara wong sepuh-sepuh wis beda. Ana rapale urung iso. Iya. Iki ya cara sifat ketok si wong anggere wong ya iso. Iki jenenge nek arep uler-uleran. Ulere aja digegem ben ketok sithik ulere ya. Ngene. Nah, ketok ulere ngono lho, Ben. Iku. Gede wi ulere ketoke ya. Ya carane kaya iki uler apa ya? Gedung ya. Gedung iki. Ya Dari belakang lihat sisik lho kayak nganu ya, kayak terenggiling ya. kayak sisik. Sisik terenggiling ya. Ini pucuke biar bagus nih di kene. Bedhet. Kayak ngono. Peninggalan nenek moyang yo artinya Ini yo ono kerajinan janur ya. Iya, kerajinan. Sudah jadi Hasilnya good guys. ini pembuatan ungker-ungker. Buat ungker-ungker ini campur gereh no kayak biasanya ya. Nah, iki sing iki lho kanggone ngene iki lho guys. Nah, Kayak kanggone. kanggone Kanggone sisih loretan. iki Ini namanya ya apa iki? manggar-manggaran. Oh, manggar-manggaran ya. Di candalno guys. Ini namanya kembang mayang. Mayang. Kembang mayang Nak sing abang kuwi kembang apa kuwi? kembang sepatu. Sepatu. Sepatu Satinggo. kembang apa? Worawari. Iki masih tanggapan ndi le, Cah? Apane kok? Kene iki sing degae kene. Iki engko sing gone. Wah, Barangnya oke kan. iya iki. Iya. Diwareki, Mbah. Wareki. Heeh, diwareki, Mbah. Grepoke di nganu kae tae, dieling. Wareki, Mbah. Tantu malih, Mbak. Lho men. Yo aksine piye ngono amin. Ora iki nganten, calon ngantene iki ngantene. Ngantene ya gedhe ngene iki. Ngiling-ngiling lah ya orang gelas ya kudune kebak. Wes ngono wae.